Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Wah, cocok. Nggih. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Lah iya. Monggo Mbak Lisa, yo. Tamu undangan ingkang kepareng rawuh sedaya para pamirsa. Ngono. Dalam rangka apa awake dhewe pikantuk pakurmatan ingkang agung kaya mengkene, Mak. Iki keluarga besar almarhum Eyang Harjo Semito ki nganakake tasakuran ing antarane ya kuwi Ibu Sri sekalian Bapak Andrias dan diberkati oleh Tuhan. Oh ngono. Dadi hajate iki ana telu sing ulang tahun piyayi telu apike jane yen sing ulang tahun piyayi telu ngono kuwi wayangane ya ping 3 lho Mak. Kowe aja ngongso kaya ngono kuwi. Wis sak trepe lamun to aku karo kowe iki wajibe ngaturake panuwun marang panjenengane Bu Sri karo Pak Andrias sak keluarga kabeh, keluarga besar almarhum Eyang Harjo Semito sing nyatane kepareng mercaya marang awake dhewe. Manut kabar jare wis asring nanggap wayang. Iya, terus sing ditimbali iki dalang-dalang misuwur, dalang-dalang pepunden, dalang-dalang hebat tur ya dalang-dalang larang. Yen ora Rama Haji Anom Surata mudune ya ning Mas Bayu Aji. Kuwi dalang kondang kabeh. Kok saiki mung trima nimbali karo awake dhewe. Merga Bu Sri lagi matek aji pengiritan. Aja guyon. Kuwi merga setun Bu Sri anggene tresna karo awakmu sak kanca Madangkara, merga panjenengane asring mirsani monitor karo awake dhewe. Wah tenan kok, Nduk. Piyayi becik, piyayi apik ora kaya Bu Sri sak keluarga temenanan. Nadyan to mung lumantar telepon, tur le telepon iki nggene Bu Kesi. Sing ngerti etungan ya dadi ya butuhe ngestokake dawuhe bose. Bos Kesi. Ngono kuwi klebu sak bintang tamune Pak Gareng Semarang, terus Mbak Tatin, Mbak Elisa, kabeh bengi iki dadi anak buahe Bu Kesi. Oh, mergo le komunikasi Bu Kesi karo Bu Sri. Ning bareng tak takoni Bu Kesi ya sangat luar biasa. Piye Bu? Alhamdulillah Pak, dadi alamate ngendi Bu Kesi? Aduh aku lali ra nyatet ngono. Ayo petung dadi mesti alamate sing jijir. Ora mung iki tok bolak-balik ngono kuwi. Iki awake dhewe atur pakurmatan marang Bu Sri Sagotrah ngaturake ya kuwi lagu religi hidup ini adalah kesempatan. Wis digarap gamelan wis nate tak sowanake ning gereja Laladan Majawarna Jombang kono kok. Yen ngono coba diaturake bareng karo kanca-kanca karawitan Madangkara ya, Mak. Wabil khusus dumateng Bu Sri Pak Andrias sak kulawarga. Mugi-mugi saged dados pencerahan tumrapipun penggalihipun. Ya, monggo, Cok. Hidup ini adalah kesempatan. Dados kesempatan hidup
jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Alhamdulillah, terima kasih Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Ya, dengan lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan, semoga kita semua diberkati Tuhan dan di tahun baru kita mendapatkan hidup yang cemerlang serta gemilang ya Mbak. Muga pangeran ngijabahi. Ya, digarap cara lagu gereja kaya ngene kok ya iso gamelan. Iso wae, Nduk. Cara Islam ya iso, gereja ya iso, Hindu, Buddha ya iso. Wong gamelane nggih nabi wong mendem iso kok, Nduk. Iya ning iman-iman gamelane. Iman-iman gamelane iki bener. Iya, terima kasih mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Nah, saiki genti ngaturake marang para pinisepuh, marang para sesepuh, merga piyayi mirsani wayang ki ya apa ki jeneng majemuk, Nduk. Ana sing sepuh, ana sing setengah umur, ana sing muda, ya ana uga sing isih bocah. Oh, mengkono. Kersamu piye? Ngaturake sing klasik luwih dhisik, upamane Sinom Parijata Slendra Menyura. Ngono kuwi. Sing nembang sapa? Nah, sing wis kepareng berkomunikasi karo Bu Sri ya kuwi garwanipun Kakang. Wah iya, Iki wanita sing dadi mutiaraning rasaku, sing dadi jejantunging batinku, sing ora ana liya ya kuwi Bu Sukesi Rahayu. Ha iya, ngono. Matur sik Bu Kesi marang Bu Sri, Pak Andreas lan keluarga besar almarhum Eyang Harjo Semito, sumrambahipun sedaya para pamirsa. Matur nuwun sik. Ya. Monggo Bu Kesi lenggah wae. Nggih, Pak Dalang. Saderengipun kula matur kalih Bu Sri sekeluarga. Gandeng aku mau wis mbok lem-lem. Jari aku istrimu sing paling mbok cintai. Aku arep gawe pantun. Pantune piye? Langit biru di kota Ngawi. Cakep. Di tahun baru cintaku semakin menyala bersama Ki Cahyo Kuntadi. Gimana sayang? Biasa.
Ayo. Elah pengen Elisa lho kaya ngono kuwi, mbok aja sia-sia. Iya iya terima kasih Bu Kesi, terima kasih. Balas dong pantunku untuk Don? semangat di tahun baru. Ora perlu tak bales saiki. Sesuk-esuk ayo. Saurunge sengenge jedul tak bales sesuk-esuk. Lah iya. Ayo matur sik karo Nggih. Bu Sri sak kula wangsa ayo. Inggih intinipun Bu Sri lan Bapak Andreas sekeluarga besar. Kula minangka wakilipun para seniman kru Madangkara, Sinden, Wiyoga lan Dalang Ki Cahya Kuntadi ngaturaken panuwun Bu Sri, Pak Andreas. Dalu niki kula sampun panjenengan percaya untuk menghibur keluarga besar Trah Mbah Harjo Semito. Digawa. Kon ngopo? Ya awake dhewe ya ngene iki tanggapan. Oh iya. Menghibur warga Jakarta. Iya, Kan matur panjenengan nuwun. Ibu Sri menika nyambut damel wonten Jakarta, wonten ibu kota. Wonten Tangerang nggih. Nggih, beliau orang yang sangat sibuk sekali keliling Indonesia untuk menjadi salah satu abdi negara juga bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata kalau ndak salah. Nggih. Nggih, leres. Yes, matur nuwun Bu Kesi. Intisarine awake dhewe nderek ndongaake muga-muga Bu Sri sak keluarga tansah pinaringan sehat kuwi sing baku lan uga panjang umur, murah rezeki. Ya. Amin. Pancen kabeh wis diwujuti karo Bu Sri sak keluarga. Ya, Buktine awan mau ya wis campur sari siji dhewe sing dipimpin karo kancamu sekolah biyen. Ya kuwi iki Arif Sarjono. Saiki wayangane lan nanjakake bintang tamune. Sapa? Pak Haji Gareng Semarang. Wah, Pak Sumar Bagio. Yo dipethuk nganggo dayoe teka. Monggo, Cok. Dados. Sugeng dalu Raka Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Manut informasi ingkang kula tampi jenengan malah wis marambah makaping-kaping dipun timbali wonten keluarga besar Eyang Harjo Semito. Nggih niki wau kula pun disebawa kalian Bu Sri terus manyeng ngoten wah kelingan wis tau sowan mriki. Ping pira? Wah kula angger duwite pun entek lali Mas. Ora urus kaya ngono kuwi. Ampun dieling-eling mengke ndak mboten ditimbali melih. Oh ngaten Dadi nggih. temriki niku tetep fresh baru anyar lagi. Nah, ngaten nggih. Wong mlaku mriki mon kula pun mboten kelingan aja dikandhani kali kanca kula. Pun tau mriki, Pak. Oh ya wis disyukuri le berarti iki tanduk tegese nyambut gaweku ketrima rikala mbiyen. Alhamdulillah nggih. Nggih. Wong pancen nyatanipun Bu Sri sak keluarga menika anggenipun tresna kalian budaya, ngrengkuh kalian para seniman menika nggih sangat luar biasa. Buktinipun nggih hidangan menika banyu mili mboten wonten kendhatipun lho Mas Gareng. Pun niki sing keladuk wani kurang duga gur siji. Napa? Yamene kok wis metu kopi lah mengko metu apa? Lah kersane piye jenengan niku? Kopi niku pun wancine ngantuk lagi metu kopi. Niki dereng ngantuk pun di kopi mungkin ngantuk nggih bablas turu. Sing jenenge seniman kudu tanggung jawab. Tegese kudu profesional, aja mung tergantung karo hidangan dan minuman. Nggih. Ning sampean kudu konsisten, gandeng dipercaya karo Bu Sri sak keluarga, carane piye tetap dengan semangat yang hebat untuk menghibur warga masyarakat. Lho yen kula niku tertib kok Mas wong aja meneh kok nyambut gawe lagi budal mawon
kula pun gasiki niki napa keperluane bersyukur niki tembus disyukuri diberkahi. Mula Semarang nu peteng dedet lho Mas. Nggih. Dugi kutha entuk pitu nu udan deres. Brus. Sik. Kutha napa? Kutha entuk pitu. Sing pundi niku? Semarang, Ungaran, kutha entuk pitu. Salatiga. Ayo salah telu lah entuk pitu to. Oh iya. Nggih. Wah, lah kok lengan napa sing kula nggumun bareng mlebu kecamatan Sampingan niku kok Kecamatan apa? mriki ini kecamatane Samping. Kecamatanipun Sambi. Lah ya sambilan lak Sampingan to Mas. Niku kok iso terang gasik upama teles pun lumrah ning mboten nganti makbres. Saya pun tumuju teng Kedung Kebo mriki. Mriki dusunipun niku ingkang leres Kedung Gudel Mas Gareng. Alah kok biyen kok gudel terus saiki wis gedhe wis dadi kebo. Wilayah kaya biyen masa gudel diwahi. aku rene biyen gudel saiki ya wis kebo. Iya. Niki tegese lek gadah damel keberkahan. Amin. Niki wah jan matur nuwun lho Bu Sri sampun nimbali kula makaping-kaping niki. Lho kowe iki titenono. Wong wedok ki angger jenenge Sri kuwi pinter memanage apapun rumah tangga maupun ekonomi. Buktine apa contone ndi? Niki Bu Sri, bojoku. Loh, bojomu sapa? Sri Wan. Wah, bojoku ki angger ngene iki duit sing nata bojoku. Layak Bu Kesi wingi transfer ya rekeningi ya bojomu Bu Sri Rahayu SE. Kandhane kok Mas. Aku dadi ki kari nglakoni tok iki. Lah piye to? Lah ning ya ora apa-apa wong kabeh iki kanggo anak bojo. Ah iya. Dadi kanggo keluarga kaya panjenengane traing Mbah Harjo Semito. Harjo Semito kuwi lak ngrukun ngene iki aku seneng lho Mas. Dadi bola-bali wis tak jlentrehke. Yeah. Kalau sebuah keluarga harus tahu arti keluarga. Apakah arti dari keluarga? Keluarga itu terdiri dari beberapa suku kata. Keluarga. Itu keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Lu Ki lupakan egoisme masing-masing. Arahnya harus selalu berpikir positif. Terakhir Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Harapan beliau keluargane bisa rukun. Jo nganti cerah bubrah. Sebisa mungkin sampai akhir hayat keluarga tetap bersatu. Nganggo mie barang toh? Harjo Semito kok mi barang piye? Milo anak putu ya miturut nganti saiki ya rukun. Terakhir to Lho iki tata gelare manggone beda kutha ning tracere tetep kene Harjo Semito. wah ya elok tenan. Aku ki mbuh aku seneng lho iki beliau nuwun sewu mergo sing tak tepung utawa sing aku ketemu Bu Sri. Nggih. Beliau itu termasuk orang iki ana kata-kata yang baik. Beliau itu selalu berpikir ke atas untuk memohon. Berpikir ke bawah untuk selalu bersyukur. Berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang sempurna, tapi selalu berpikir untuk menjadi orang yang berguna. Wah iya elok. Ora neh ramokal wis marambah makaping-kaping jenengan ditimbali karo Bu Sri, wong nyatane pinter kaya ngono Pak Loh, Gareng. aku tak hati-hati kok Mas. Aku ki tak hati-hati. Tak hati-hati mergo aku wis ngerti. Untuk bisa berjalan kita harus berlatih cukup 1 tahun. Tapi kalau untuk menjalani hidup ini butuh waktu bertahun-tahun supaya hidup kita tidak salah jalan.
Wah, iya. Kata mutiara dan bijaksana. Iku nggih to mriki nggih. Wah, marai jarake biyen le nanggap kesuwen dadi aku lali. Iya, kudune ditimbali matur nuwun. Nggih. Tur yo ditata bergas lho Mas Gareng. Sing genah Ha. duit utawa rezeki sing tak tampa saka Bu Sri iki temonjo tumrap anak-anakku, Mas. Kok iso? Ya tak nggo bayar sekolah terus terang biar nih pas kepepet wong kondisine Covid barang kok Mas kowe iki. Nalika Covid jenengan yo prihatin to kuwi. Kuwi lho tak critani. Aja sok wong dadi wong sombong. Wis Sebabe? aku wis nglakoni dhewe. Kapitunan rugi tur bermasalah uripku. Jadi ceritanya aku ki lak seorang nun sewu niki mboten jeneng pamer kula mung cerita sak entene mawon. Kula niku PNS. Lah, gandeng PNS jane kuali. Kula niku jane seniman nyambi PNS. Mboten PNS nyambi seniman. Dadi seniman nyambi PNS. Gandeng aku garenge laris, terus aku ngajokke pensiun dini kurang 5 tahun. Ah wong tanggapanku laris we kok. Ben bengi tanggapan terus ya. Ngapain ngono to? Wis delala kok di ACC. 2018 di ACC SK pensiunku teko. Mudhun lah kok 2019 ndara corona rawuh. Weh, bosok ra kowe. Dadi jagake tanggapan 2,5 tahun meringis ning omah. Loh. Kowe iki seniman apa dudu? Seniman. Ah, kowe seniman, aku ya seniman. Padha. Kowe ngerti to pola hidupe seniman ki piye? Lah piye? Entuk saiki entek engko. Kuwi lek awakmu, lek aku ya ora, tetep Ayo. disimpen ditabung. Ora ya mergo kowe entuk bojo galak kuwi. Ora galak ya tertib bojoku ki. Iso bedakne ora tertib karo galak. Iya ya paling perbedaannya mung tipis. Nyuwun sewu Pakde Gareng. Nun. Mudar kowe. Nyuwun sewu Pakde Gareng. Nduk. Enten ngeten lho nggih paribasan ngeten. Apa? Bojo galak. Bojo galak itu belum tentu untuk menyengsarakan. Namun menjadi bojo galak itu adalah wujud penyelamatan suami. Bener kuwi. Lho. Kuwi lho nyelametke kowe. Saiki mang takoni ibu-ibu sak niki sak mboyo lali. Nek mboten galak, bojone ya mesti aneh-aneh ra duwe wedi. Wah, ra duwe wedi bebas. Wah, saya konoan kuwi. Ngapunten Bu Sri, benjel lek wayahan melih bintang tamune ampun Gareng nggih. Iki ngopo Kowe malah ngobongi wong omah kudune lek ngedem-edem Bu Kesi yo. Malah dadi provokator kuwi lho. Lah timbangane kok ngamuke nyang aku. Loh, aku ki ngomong ki nganggo teges. Apa kok aku ngarani kewahyon jodoh? Maknane Ora mung kewahyon bojo, mergo bojo karo jodoh beda. yen bojo Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Oh iya, apik. Dadi beda ya jodoh karo bojo. Wah, kowe kari milih. Milih piye? Ya kowe pilih jodoh apa bojo? Ya jodoh. Nah, lah mau neng mburi jare bojo. Jodoh lek ngene jodoh. Mau kena kalau Mas bojoku ngono, ora jodohku kok. Lah aku ora ngerti sing kok jabarne iki jebule apik Mau jodoh. bojo ora jodoh. Piye kuwi? Gandeng niku wau kan keweden kalih kula to Pakde. Dadine saniki malih jodoh. Ya mbiyen bojo, ning saiki jodoh. Mergo usia pernikahanku iku wis 15 tahun. Lah kuwi. Mula aku karo Mas Cahyakun tadi pengen nulat lekase kekeluargaane keluarga besar Ibu Sri kelawan Bapak Andreas. Muga-muga jodoh sampai maut memisahkan. Amin, luar biasa. Tepuk tangan untuk istri ki luar biasa iki kan. Kuwi Cinta dirungokne tenan iki. aku lek ngono. Pinter kuwi. Mau jare ngitunge ruwet. Kowe iki lambemu ngobong terus ta kowe iki? Ngertos aku seneng. Aku anggere ana kanca rukun Sri. Pakde Gareng. Nun. Nyuwun sewu. Jenengan tresno kalih kula kalih Mas Cahyakun tadi to. Piye? Nah,
lek jenengan pancen pinter tenan lek wau ingkang jenengan terjemahkan kan Ibu Sri. Saniki coba jenengan terjemahke asmane bojo kula Cahya Kuntadi. Lek jenengan saged terjemahke panjenengan mengke kula caosi napa nggih tali asih saking keluarga besar Bu Sri. Lah niki kanca-kanca pikantuk rokok sedaya termasuk niki dipun paringi sedaya amplop niki cacahe komplit 1 kru 50 orang. Nah niki mungkin kula bagi kali kanca-kanca. Matur nuwun Bu Sri, Pak Andreas. Termasuk niki lho, napa jenenge? Oleh-oleh bingkisan. Nah, ayo saiki jenengan terjemahane Cahya Kuntadi lek apik langsung tak bagi neng kene. Apapun saya lakukan demi rokok. Martabate kok kalah karo rokok piye iki? Lah wong ki dopingku ki ya rokok ora. Ora ngrokok ya kecut, pipone anyar ora dirokok ngopo? Oh, iki sidor iki. Iki ya dirungokke. Ya sing apik ora. Jenengmu sapa? Lho. Mbak iki arep entuk rokok karo jenenge dalang ora apal ora. Sing tak eling-eling mereke rokok ora jenengmu kok. Cahya Kuntadi. Cah Blitar manggon ning Karanganyar, ya ora? Bener, Yo. Yo iki dalang sing nyambi dosen, ya ora? Bener. Kun Kuncara asmane dalang sanggit, ya ora? ta Tandange ngedapi-dapi. Dipek kesi, ya ora? Pinter. 100 Pak De Gareng. Gur salaman tok. Nggih. Tang. Oke, monggo Mbak Lisa. Yuk. Geng dalu Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu masange Yulimbo Pak Cahya Kuntadi ingkang kula tresnani, Pak De Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji pepunden kula. Amin. Minuliyeng jagat raya. Pepunden jagat raya. Aku kaya globe. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang gareng iki ora mung siji lho, saiki teng tlecek kaya tumo ning dindi ana gareng pletek niku kan berarti minuliyeng jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Foto pating tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pak De. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Kabisan, ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih durasinya lebih panjang. Nah iki wajan kabejan piyai mriki niki spon sowan niki Elisa sapa jenengmu? Niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, sarjana seni mambu pesing. Magister psikologis. Jangan emosi, waduh, jangan emosi. Mas Alisa Orpecus. Ora pecus. Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Injil leres. Orcarus Alaso ki apa nama marga do? Boten. Alaso ki Orcarus itu maksudnya ki shining.
Nur nek cara Jawa. Oh. Cahyo. Ah, iku. Ya, nah sama Cahyo. Oh, cahya. Nah, basa kerene Orcarus. Cahaya. Jane Orcarus karo Cahyo iki padha. Plek. Gitu, sama arti. Heeh. Plek. Plek. Sama arti. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Nggih. Wah, iki esen ki kowe biyen sekolahe Seni, leres Pak De, riyen wonten seni. isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Oh. Nggih, lan kula tapi wis isi ora STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Nama Terus lampah. munggah derajate dadi institut. Nggih. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih Oh akeh. ngono ya. Ning nggih. iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Yo, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Nggih. Loh, wis Mumpuni nggih kowe iki mboten. paket komplit. Pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning sing baku ngeten Mbak Elisa jenengan Nggih. Perlu wigati menika matur Injil kalian menika Bu kula Sri ajeng Saputra matur, nggih. nggih, Ibu Nggih. kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang sejatosipun. Bengi iki. Nggih, dalu menika kepatah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Nggih, sampun rumiyin sanget nyuwun mendawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nggih, nanging dilalah kersaning Allah. Piye? Menika kula wonten alangan. Oh. Nggih, alanganipun dilalah ibu saya baru sakit jadi nggak ada waktu untuk bisa Berlatih. kansen. Nggih, kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Tadi yang Nggih. nyambut gawe separuh-separuh ya rapi. Nggih, leng mekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga. Nggih. Menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning Ngaten. upami Elisa Sios dalang mengke malah bingungke Bu wong ngomongane pating pelkutuk ngaten. Oh iya, setetek yo ngerti aku wong yo Iya, sinau Ra. nggon dalang yo Kok pandhe. setetek ki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ya piye? Aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek aku ora mudeng kok sepelekake. Aku ya iso tetepan walaupun mung Setitik, setetek mboko setetek. Setitik boko setitik. Nggih. Ora seteteke diboko. Niku Biarek. maksud kula, nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, Nggih. iki ya nyuwun pangapunten, kepeksa ora iso. Boten sakit. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya. Iya, iki Iku patut nomor minangka contoh. siji. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran dimulai dari rasa cinta kita nomor siji karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu bagaimana beliau melahirkan kita, kita sadar diri. Betul. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Rasa. Ya. Seko awak dhewe menyayangi ibu, nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh. Sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo seko awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Iki. Ngono lho, ya to. Aku kaya Piye? omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kok kandhani mambu pesing kuwi mau kok Pade. Ini sangat luar biasa ya mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah panjenengane tidak mempermasalahkan Mbak Cek, Elisa. matur sembah Monggo nuwun kemawon ingkang bebas mawon
menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih syukur ewadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning ya nggih tamba napa nggih kuciwa penggali keluarga besar Bu Sri jenengan rakyatan sak kemperangan ya mayang rene. Oh nggih, mungkin kula limbukan wonten mriku nggih mboten napa-napa kula siap. Heeh. Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Oh nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah Saking mboten wonten. streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Oh nggih. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung tresno, Nah, Pak. kuwi, Oke, nggih. siap. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Siap. Wah, cocok, cocok. Nggih. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Lah iya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Selamat was keton tejane yen mbok berketon menjarang aduh lestari ya nawang tak yen besengut mimbul tato nyoto jeni pemrati aduh lestari ya dan lilapi Awas. Out. Nadyan bebat sate kalingan godhong sak lembat kang rasa Wah, Sampun menika Pakde Nggih. ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Sinten menika. Saking kula warga nggih. nggih. Agung tresno. Wah, iki multi talenan apa? Talenan sing dienggo rajang-rajang iku Maksudku iki talenan. serba bisa, serba bisa. Talenta. Talenta Pakde. Wah, wis. Lah ben ketok serba bisane, Ah. saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Loh, aku nyimpingi nang mburine. Golek dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Aku mbok iso ya lungguh ning burine.